Spido laras. Monggo. Para kadang tresno ingkang beksa cengkar. Juga pendengar siaran di Cinta FM. Dimanapun Anda berada, jumpa bersama Bos Bito Laras. Kalau, kalau, kalau jane kurang ayu Pak Suryani, nangin malah gawe bingung. Secawa pria binile bebasan, buka Siti nganggo buka Siti Mas Dodo. Nganggo hae hae Sugeng rawuh Bapak Kepala Desa Mas Joko. Oh Mas Joko. Nggih. Jani menapa sih dipadasi, aja wilara kang suci. Sici beda sici rupa, yakinne tresno ati kang sejati. Separuh digarap goblo Mas Bro, Bos Bito Laras. Ora geyok-geyok, ora geyok-geyok. Cincin. Lo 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 lo. Masuk Pakde. Jane kurang ayu Pak Suryani, nanging malah gawe bingung. Secawok orang luntur ya tersangku. Wakus Pak Suryani, nangin malah kawai bingung. Gede sejalah bawani ilangi, saya nambahi tersangku. Kecute ngundu senajan agawe linu, tak rasa seperti madu yode. Koe makoni tak rasa gendi sing jawi, bunga susah tak lakoni. Monggo dek. Yakin ne tresno ati kang sejati. Matur suwun Mas Bambang.